Assalamualaikum Lur, piye kabare Lur? Ki dino iki aku meh kerja bakti iki nang masjid Lur. Ki kerja bakti apa ya? Lasah ki apa ya? Lur apa jenenge Lur pokoke? Enek sak kidul masjid nggonku Lur. Iki ameh jimo anu sik iki. Jimo molen ning kene udak jenangan semen Lur. Urin dek mas. Oh lah nrime urung mas. Iya. Waduh, iu asem berasat berasat lor. Ayo wis nyerah burung, wis nyerah. Aku temandang. Dikekewat piye? Dikekewat. Hah? Enggak kerempan iki. Esa. Kene. Oh. Ayo. Si Kroko. Terus. Ayo, ditambah. Terus. Wes lah, sikel, sikel. Tendangan se bro. Ya. Oh, lah. Wes ta, wah siap mlebu konten kok. Piye Mas rasane? Abot. Abot to. Oh, jebolane sujune mau nggawa bola akeh aku. Ha iya, oh, cara gur aku ijen. Sirku are senggel iki. Sampe to salat sik, nyeneng. Salat kentang, ya. Yang temennya rasa ngelawai sak waya enak bu tupannya sak ini wah jan ini agaknya jimuk mualan nih lor malan iki karo Pak Gagrong. Ora zup pokoke. Karo Pak Dino. Ado meta ora payu. Metale saiki ora payu. Gen, saiki korbane ya gor korban janji. Eh korban sapi iki mikir-mikir. Das. Sapi angel, buruh anu. Buruh duk pasir. Molen. Molenan. Tenang sih. Sapi gak angel, ora payu dol. Korondes. Nah, saiki proses ngidunke lur iki. Hari gini enggak. Paling idune geng ngeteni awake jebul iki. Biasa karyawanku pancen akeh ini lur. Piye meneh? Kene iki. Mau ngunggahke wae saiki ngidune sik. Pak Batin kan lho, Pak Batin. Yo. Anu, Pak. Ya. Yo. Yo.
Midun, tak ewang. Anu gaduk kita orang. Gaduk. Oh ngisar gaduk apa apa jari. Eh, ya. Wes. Ngedok. Piye. Minggir. Motor maju. Kayu mungkin nih, kayu mungkin nih. Terus motornya jono wae. Kuat aja. Kuat nih kayak enteng. Ikut disenggelin. Oh lah, asem nih sebelah nih. Rasanya tak. Saya di papan kayak ngelor pisan. Yo. Yang ini jenis pelengkap masyarakat. Pokoknya teko keri, bitang disek. Apa? Ya. Mas Joko. Apa? Kosolot. Ini yang mangkat di gunung ini. Beneran mangkat. Dipuji-puji. Wis. Nah, ini gotong royong ini udah rampung lor. Wis bar maghrib iki di lembur. Iki korene wong pira? Nang alhamdulillah iki enek engko enek bayaran mbuh pira-pira ra. Ngarupnya. Sing penting gano. Kae ning wong wis kepak anu kepacet mapan nganggur ya semangat. Ayo nek kuwi ngene sempeting jarum super wis beris. Penting kudune jarum super. Kabese legi. Semat iki engko diteruske, dilengkas ngenteni bar sholat maghrib sik. Ditake kopi. Kopi pot. Ra kopi ra zoki. Lek mati kene kopi sene mati. Wah.
Oh, oke okay guys, akhirnya rampung guys, yo. Yus rampung ngasih jam tengah pitu guys, kari ngenteni amplop guys. Terus di Mega. Iki ya iki tanduk ini pokoknya naran degayan buruh-buruh ora kita ngene iki. Eh, kena gini apa ini anak yatim kok, Mas? Iya, Tam. Ya, pokoknya kena gini. Orang, Min. Tek rokokmu renjo pedot. Ceritanya, Pie. Ini loh, hei. FIV. Hei. Matahari. Kota air, Abang. Rambung, dia akhirnya rambung.